saya sebutkan tadi ya, kalau kita nggak punya sabar tadi perceraian tadi gelut baru kekeran loh mbek bojone, jane masalahnya remeh lali pitike nggak dikandangke, kudune kan langsung dilebokno kotak, bojone wis ngomel-ngomel, ibuke padahal yo payah wis mulai isuk bar subuh nganti asar iku lagi leren lagi ndelek ini tok lho bapake teko krasane yo wis payah ndelok pitike gak dilebokno nang kandang ngomel-ngomel baleni maneh ngono lho nglawan awakmu gak ngelama iki aku wis payah ngono lho begecil tenanan arek iki lho baleni maneh bojo duwe bojo orang genah tak pegat ae. Wis pegaten. Tak pegatenanan, pegaten saiki gak apa-apa wis, aja ngenteni magrib. Lho. Bahaya iki. Lho, perceraian tuh begitu, Pak. Apa? Kemrungsung. Tapi orang sabar tidak. Bapak begitu sabar-sabar ke kate muring-muring, sabar sik, lungguh sik, ngombe sik, ngoteni, laran sik. Ya ibu kan mikir gitu loh. Nang begitu keliling rumah semua sudah rapi. Lihat ibu eh. Masa arene bojoku ketoke payah iki kan. Bu, payah yo. Iya, Pak. Mulai bar subuh mau sampean kan ndek wingi pesen iki tak garap kabeh. Enggak sida wis, enggak sida muring-muring kan. Soalnya tak kondisi. Jadi pejabat ngingoten, jadi pimpinan juga begitu. Dia bertanya dulu.